Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Riyadhus Shalihin. Hadis Quran An-Nasib. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Anas diriwayatake saking Anas radhiyallahu anhu. Lan napa sapa Anas sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kulo hale dawuh sapa Rasul. Inna wa satune Allah azza wa jalla Allah jalla lanu agung Allah. Iku kala dawa sapa Allah. Idza talaita ing dalem nalikane nyoba sapa ingsun abdi ing kawula ingsun dihabi batai kelawan mripat lorone abet bihabi batai kelawan mripat lorone abet, maksudnya wong kecoba buta mripate lahir dalam keadaan buta, mesti musibah terberat ya, siksaan. Pasobara nulis sabar sapa abet diuji mripate rasa ora kok iso sabar. Awat tu mongko ganti sapa ingsun hu ing abet min rumah saking habibataihi al jannata ing swarga. Sesuk ing swarga iki ora buta, mate mripate diganti sesuk ning swarga mripate waras wiris iso roh meneh. Yuridu ngarepake sapa Allah, maksudnya habibatai ainai ing mripat lorone abet. Rawan riwayatake ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Wa an Atha ibni Abi Rabah lan riwayatake saking Atha bin Abi Rabah. Kala ngucap sapa Atha, kala dawuh maring ingsun sapa Ibnu Abbas, ala urika ana ta ora meruhi ingsun ka ing sira imra'atan ing wong wedok min ahli jannati saking ahli swarga. Iki ditakoni niki Ibnu Abbas takok, Nabi kula kok dituduhi calon wanita penghuni surga sing kaya apa? Mangkulku nuli jawab sapa ingsun bala iya. Kala ngucap sapa Atha bin Rabah, hadihi utawi ikilah imro'ah iku almar'atu wong wedok as-sauda ukang ireng. Mengatakan Nabi calon penghuni surga itu almar'ah as-sauda, wanita yang hitam. Mesti firman ya mosok to, swarga kok wanitane wong negro hitam kaya wong apa wong negro, jeneng bayangke wong Papua, wong Irian, udah kaya apa. Atas kang teka sapa mar'ah an-nabiya ing Kanjeng Nabi. Lah Nabi mosok penduduk swarga kok wong-wong ireng kaya wong Afrika. Padahal katanya yang swarga kan malah nom kabeh kaya bidadari kabeh. Pakolat nuli ngucap sapa mar'ah, ini sedune ingsun iku asra udan nglengerake ingsun
wa inni lan seturune ingsun iku atakasyafu buka aurat ingsun. Nah soal itu kelemar tuh maksudnya sakit ayam. Ini seturune ingsun iku asra ulara klenger ora napa ayam bener nggih? Atau bahasa kerennya napa bahasa kedokterannya epilepsi. Wa ini seturune ingsun maksudnya epilepsi wong ayam kan koyo ora sadar. Iku atakasyafu buka aurat ingsun. Dadi kadang kudu aurate dibuka dhewe. Sebenarnya wae wong ora sadar. Padha nule dongokno tuwan. Allah ing Allah Ta'ala halim Allah li ingsun. Ya Allah kula dongake to Nabi. Para ayat kula nggih mari. Mergo kula yo isin kula nak pas kumat ayane niku aurate kula iso buka. Ya maksude kalau ngidul ora katokan iki nek jeneng ngono kan yo ora isin. Kon dongake Kanjeng Nabi. Kala jawab sapa Nabi. In syi'ti lamun ngarepake sira wadon sobarti mongko sobaro sapa sira wadon. Malah dijawab Nabi, lah mosok kowe iki dikai penyakit kaya ngono ki ora sabar, luwih apik sabar. Insyiti sobarti sabar wae, sabar kanggo kuwi luwih apik. Walaki nak sampeyan kok iso sabar, walaki lan iku keduwe sira al jannatu utawi warga. Maksudnya Nabi itu memberikan solusi. Ya wis ditampa. Memang wis dicoba Gusti Allah dikei loro ayat ditampa niku dalemmu dadekke kowe ning warga. Wa in syi'ti memberikan dua solusi Nabi. Lan lamun karep sapa sira wadon da'autu mongko dongake ingsun Allah ing Allah. Tapi nek kowe pengen mari yo tak dongake ning Gusti Allah. Milih ndi? Milih mari tak dongake, tapi durung mesti ning warga. Apa milih sabar karo penyakitmu sing dadekke dalan kowe ning warga. Ayu abi yen to marasake Allah ki ing sira. Nek pengen mari yo tak dongake, sing donga Nabi dari Gusti Allah ya mestine mandi. Pakola noleh ngucap sapa mar'ah asbiru sabar ingsun. Ya pun Nabi nang ngoten kula tak sabar. Mergo ning donya karo ning akhirat kuwi suwe ning akhirat. Sak suwe-suwene umur ning donya nang saiki yo sudah 70 tekan 80. Gitu, tapi ning akhirat nah tidak berbatas. Kulakno wong negro iki milih napa? Milih sabar. Berarti milih kehidupan akhirat. Fakolat nuli ngucap sapa mar'ah. Ini setuhune ingsun iku atakasyafu buka aurat ingsun. Aku mongko ndongakno tuwan awahe nama nggih pun Nabi. Nak ngono kula ora njaluk mari tapi jalukno muga-muga ketak kula lara tapi kula iso njaga aurat gen ora buka aurat dengan dibayake bahasa. Ya kecuali nak wong saiki malah kadang sing ditutupi ya malah diketoke. Biyen iki lho wong malah njaluk donga kula nek pengen mari pun nak ngoten. Pengen mawon nak kula niku pas kuman ayane muga-muga kula ora buka aurat. Faku nuli ndongakno tuwa Allah ing Allah. Allah atakasyafa ing ora buka sapa ingsun. Ken kula ora buka aurat nak pas umat. Fadaa nuli ndongake sapa Nabi lah maring mar'ah. Maksudnya ini orang sadar dengan penyakitnya. Tapi iku nak ikhlas ridho karo penyakite yo ora ono musibah sing gedhe. Kecuali nek ora iso nampa, kaya pilek yo rasane napa? Rasane kaya dadi penyakit sing gedhe, kaya nggih batuk, pilek, serak. Nah niku nak dianggepe musibah yo dadi penyakit sing
temenanan. Wa an Abdurrahmani wa an Abi Abdurrahmani lan diriwayatake saking Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'udin iya Abdullah bin Mas'ud kala ngucap sapa Abi Abdurrahman kaane kaya-kaya sepuhune ingsun iku anduru bersani sapa ingsun ila Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ki hale cerita sapa nabi nabiyan ing nabi itu koyok-koyok kok tau weruh nabi cerita sing anae nabi yo cerita tentang nabi menceritakan tentang nabi minal anbiya'i saking pira-pira nabi. Maksudnya memberi pelajaran kepada umatnya dengan menceritakan kisah hidup nabi yang lain. Sholawatullahi utawi rahmat takdime Allah wassalamu lan keselamatan Allah iku alaihim ing atase anbiya. Omong kang dadi kaum nabi faad mau nuli ngetokake getih sapa kaummu hu ing nabi. Maksudnya ana nabi jaman biyen iki sing disiksa karo kaume, disiksa karo umate nganti ngetokke getih. Mungkin apa dibalani, apa disabeti, apa dikapake. Sementing jaman dulu ana nabi iki sing disiksa karo kaume nganti ngentokke getih. Yang sahu bahwa utawi nabi sing disiksa kuwi mau iku yang sahu musab sapa nabi agama ing getih ya ora sambat ora apa kaya misalkan dipalengi wantu sirahe nentu getih opo dijotos yo ijuk wis getih kuwi mau sing nentu terus diulapi anwajihi malah wajahe lho anwajihi saking wajahe nabi niku jenengan bayangke dadi tokoh niku ya mesti ana uji yani dadi nabi diuji iki kok dimungsuhi kaume dhewe nanti awake tantu kabeh ora liya ora namung nabi sing diceritake nabi mbak yo Nabi Muhammad aja ketika dakwah di Thaif nggih to nabi dakwah di Thaif aja nabi dibalangi waktu nabi sholat di nomor dibalangi karo kletok biasa ngoten niku nggih rasa nabi-nabi sing diceritake nabi mbok yo Nabi Muhammad mawon ngalami ketika nabi di Thaif nabi berdakwah nabi sholat nabi jamaah mawon dinapa dibalangi nganggo leto. Lah niki yo ana nabi niku nganti raine mungkin dibalangi nganti tentu getih, yo trimo diusapi. Yang dulu hale ngucap sapa nabi. Wis digawe disiksa kaya ngono malah ngucap donga. Ngucape donga Allahumma fir Allahumma fir. Niki nek contoh kula jenengan sami. Jadi ulama, jadi wong gede, jadi tokoh itu kudu tokoh jembar atine, jembar done. Dirasani wong biasa, dipitnah biasa. Ora usah sembarang sakanane omongane tanggane lor wetan ngetan kulon kidul dilebokke ati. Yo malah atine dadi merempul, atine jago. Biarkan orang berkomentar dengan komentarnya. Angger ora diladeni ya ora dadi perkara. Sing dadi perkara kuwi kono ngrasani, kono metnan jenengan lah dene. Angger jenengan meneng ora usah digomani engko jelek karepe dhewe. Ya kaya iki kaya nabi niki ditakoni kaume malah didongake. Allahumma ya Allah ighfir mugi ngapura Tuhan likaumi maring kaum ingsun ya Allah wis ditatoni ditatoni ora bales malah apa sing natoni dijaluke ngapura ya Allah jenengan ngapura mawon ika wau tiyang sing nyiksa kula fa innahum krana setuhune kaumi
iku layak lamuna ora ngerti sapa kaume. Mergo wong ora ngerti kaume kula wong bodho, ora ngerti mulakno nabine dhewe, pemimpine dhewe bae diseksa. Muttafaqun alaih. Wa an Abi Sa'id lan diriwayatake saking Abi Sa'id. Wa Abi Hurairah lan Abi Hurairah anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ora dawuh sapa Nabi, mayusibu ora ngenani musibah. Mayusibu ora kena musibah. Al muslima ing wong muslim. Sapa minasobin, apa minasobin saking kangelan. Walawasobin lan ora loro. Wong muslim, nah niki mesti diuji. Maksudnya ngoten, ora ana wong Islam kok sing ora diuji karo Gusti Allah. Mesti diuji. Cuma ujiane wong karo wong sijine mesti beda. Ana sing diuji minasobin, diuji kangelan. Delane kangelan, uripe ketekuk ringkel, padha-padha lulus saka pondok, padha-padha lulus aliyah, padha-padha lulus sarjana. Sing kono gampang entuk gawean, gampang entuk jodoh. Sing kene golek gawean kangelan. Sing kono duwe anak gampang aturane, sing kene duwe anak angel aturane. Oh, sing dicoba serba angel, angel kabeh golek gawean, angel golek bojo yo angel. Angel ono sing dicoba ngono. Wala wasobir lan ora loro. Kadang mungkin ono sing diuji ora loro. Duit gampang, bojo gemati, tapi dalala sithik-sithik loro. Terus ono banyu udan wae masuk angin. Wala amin lan prihatin masa depan. Takut dengan masa depan. Ono sing diuji ngono keweden, ya toh? Aku ki kok bisa, aku ki iso kerja apa ora. Aku nak rabi kok bojoku tak pakani apa sesuk aku piye, sesuk piye urung kedadian terus piye. Iki jenenge hamil, urung kedadian tapi wis kewedel. Wala hazane lan ora susah. Hazan itu susah saat ini. Nanti ini berantes saat ini susah. Ya kadang-kadang kalau ngasami kalau orang apa-apa jejak rasanya pengen nangis, jejak atine susah, susah yang saat ini sedang dirasakan namanya hazan. Tapi kalau belum terjadi namanya nah saat ini namanya hazan. Wala adzan lan ora piloro. Ono sing dicoba digawe lara kancane dicongkrai tangga, congkrai sedulur ya ono apa mboten wonten. Yang ana iki sosok pengen kudu sadar. Oh iya, nek hadis wis tau dikandhaki umi, ana sing diuji mungkin di cacat-cacat kancane, dipaidu tanggane, dipetnang dulure, wala ngomen lan ora prihatin masa lalu. Nah, kok niku napa masa lalu keweden dengan peristiwa yang sudah terjadi. Ya Allah, aku tahu ngene, kok ojo-ojo konangan, kok ojo-ojo rahasiaku ana sing ngerti, kok ojo-ojo ngene, ojo-ojo ngene. Nggih, wonten itu kan ada orang yang ketakutan dengan masa lalunya sendiri. Mungkin tahu nglakoni dosa, tahu nglakoni maksiat, tapi akhirnya was-was. Ayo, aku pengen lamar gawean, orang pengen lamar mbak kae. Tapi ojo-ojo kok mbak ngerti masalah lugu. Ono sing diuji ngoten niku, takut dengan masa yang sudah terjadi. Hatta syaukati sehingga nanti ono wong diuji sikile niku lho tatu ning kejebol ri. Nanti ri mboten jenengan. Narari yo saiki napa? Paku. Apa? Duri ora kebiasaan. Mas Duri. Ya duri kan ning kudu ning dada. Iki rasa misalkan sing sejenis dengan duri yo paku. Yushaku kan kecocok. Nah,
dulu ini bener ya kecocok-kecoblos ya. Yushaku kang kecocok utawa kecoblos sapa muslim ing syauka. Ora ono sing diuji kaya nganti diuji kadang sikile ngono ngerti-ngerti sikile kena paku. Ora kena sing kena ora sikile ya sing kena montore. Kan ora sing diuji wae lha motor berdinggo kok berminggu kok mesti neng berke. Padahal ya bane wis ben anyar. Ono sing diuji ngono. Tapi ora usah khawatir. Sekecil apapun ujian itu illa kafaro. Sehingga lebur kecuali lebur illa kafaro kecuali lebur sapa Allah Gusti Allah biha kelan syauka. Maka sekecil apapun ujian kita pasti akan dapat melebur dosa min khotoya saking pira-pira keluputan min khotoya ana ngene nggih min khotoyahu sampai piro-piro keluputane muslim. Ana nek entuk musibah, entuk coba rasa bersangger solo. Apapun ujian itu kalau kita terima dengan ikhlas, dengan ridho malah lebur dosa. Mutafaqun alaih. Wal wasobu utawi maknane wasob iku almarodu loro. Nah, ngono wakat wasop wala wasop itu maksudnya padha karo loro. Wa an Ibnu Mas'udin lan den riwayatake saking Ibnu Mas'ud kala ngucap sapa Ibnu Mas'ud dakhal mlebu sapa ingsun ala nabi ing atase nabi wa huwa hale utawi nabi iku yu aku loro panas sapa nabi. Iki lho nabi apa nak dume nabi wong hebat, wong pinter terus ora diuji loro, diuji. Bayok nabi mawon nate ngrasake loro. Nabi pernah loro panas. Panas itu napa? Demam nggih. Nabi pernah teriak. Nggih. Fakultu nuli ngucap sapa ingsun. Niki Ibnu Mas'ud merep nabi loro panas. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, inna kasepuhune panjenengan iku aku loro panas tuan wakan kelawan loro syadi dan rambangan. Ya Allah to nabi masuk atas jenengan kok loro panas. Panas iki jenengan boten sakit, sing sakit kersane kula ini sosok ngono. Sing sakit ke umate panjenengan. Jenengan boten sakit mbayang. Jenengan boten sakit nabi, sing sakit kula mawon. Mergone bayahe nak sakit, nabi nak sakit, kok sapa sing arep rumati mati. Sapa sing arep mulang santrine. Kala dawuh sapa nabi. Nabi niku diomongi ya Allah mosok jenengan kok lara to nabi. Ajaliyo. Ajaliyo ini sedurunge ingsun iku aku. Lara panas ingsun. Iya, aku iki iso lara panas. Kama yu aku kaya oleh loro panas sapa rajulani wong lanang loro mingkum sapa sira kabeh. Yo kaya awak-awakmu ngono lah iso lara. Wong aku juga menungso. Apa kae ujiane? Muhammadun bashar. Muhammad ki yo menungso. Nek menungso yo iso lara. Fakultu nuli ngucap sapa ingsun dalika utawi mengkono-mengkono yu aku iku annalaka kedue iku annalaka sak temene iku kedue sira ajro ini utawi ganjaran loro. Berarti jenengan iku gambarane nek atase wong jenengan kok sakit berarti lorone jenengan lak entuk ganjaran loro. Kala dawuh sapa nabi ajal mesti dalika utawi tikelane ganjaran iku kadalika koyok tikelane loro. Maksudnya panasnya nabi tadi kan kayak panasnya dua orang. Gampangnya nak wong kuwi lorone biasa tapi nak nabi lorone super biasa. Berarti loro itu ganjarannya sesuai dengan tingkat penyakitnya. Sesuai dengan tingkat penyakitnya, semakin parah lorone,
semakin akeh ganjarane. Lan iki to ajal dalika kadalika. Ganjarane loro iku sesuai dengan tingkat lorone. Mamin muslimin ora utawi saking wong muslim Yusi bukan mengenani hulu ing muslim apa adan loro syaukatun yori fama fokoha fama nuli apa fokoha kang sandure syaukat. Apapun musibah yang menimpa manusia walaupun hanya sekedar duri illa kafaro sehingga lebur sehingga menghapus sapa Allah Gusti Allah biha kelawan syaukah sayiatihi ing pira-pira alane muslim. Tetapi syaratnya kudu ikhlas, kudu ridho, ora gersah gersulo. Wa khutot lan den lebur anu saking muslim apa dunu buru pira-pira dosane muslim. Dosane dilebur, eleke ya dilebur. Kama tahutu kaya oleh rontok. Kama tahutu kaya oleh rontok apa asyajaratu uwit. Kama tahutu kaya oleh ngrontokake apa asyajaratu uwit warokoha ing godhonge syajarah. Wong loro nak ridho ikhlas mek lorone kuwi kaya godhong sing do gogrong saka uwit. Muttafaqun alaih. Alwaqu walwaqu utawi maknane walwaqu iku madsul huma banete loro panas. Mungkin nak saiki sampai panas sing tingkat iki apa jenenge kejang. Nanti kejang nggih. Mungkin kalau diukur panasnya itu sudah 39 ke atas. Ini medeni. Biasanya kejang, nar kejang geleming. Artinya geleming. Geleming artinya ngomong karepe dhewe mengigau. Wong nak saking panasnya itu kan terhalusinasi sehingga sok geleming. Wakila lan den ucapake apa al-huma lafal huma. Ana sing gawa lafal al-waqu, ana sing gawa lafal al-huma. Wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abi Hurairah, qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wonge iku yuridi ngarepake. Iku yuridu ngarepake sapa Allah Gusti Allah. Bihi kelawan man khairan ing kebagusan. Yusuf mongko ngenani musibah sapa Allah. Man yuridillahu bil khairat yusif mongko ngenani musibah sapa Allah min husandeng man. Artine wong kuwi anak tambah apike arep duwe undaan biasane yo diuji. Kaya tak sekolah kae SD arep undang MTS ya kudu ana uji yani. MTS arep undang aliyah ya kudu ana uji yani. Aliyah pengen lulus pengen kuliah ya kudu ana uji yani. Rawang riwayatake kuil hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa ghabatu lan langgeri sapa ulama. Walaupun ulang-ulang sapa ulama Yusuf ing lafal Yusuf bi fathis shoti kelawan dipaca fathah shoti wa kasriha lan kasrah shoti. Ana sing maca Yusuf, ana sing maca Yusuf. Ana sing shoti di fathah, ana sing shoti di kasrah. Wa Anas lan sampeyan Anas radhiyallahu anhu kala ngucap sapa Anas
Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Layatama la apa niku? Layatamanna yanna nggih. Aja ngarep-ngarep temen. Aja ngarep-ngarep temen sapa ahadukum salah siji ira kabeh al-mauta ing mati. Jenengan iki ora usah ngarep-ngarep mati. Ora usah mbok ora parep yo wayahe mati yo mati karepe. Ora kok kira umurmu tekan dawa, urung mesti. You know, bocah mati yo sapiran pirang. Gitu, urung mesti umurmu tekan dawa. Ora aja ngarep-ngarep mati. Asoba mengenani apa lidurin krana bahaya. Lidurin krana bahaya asoba kang mengenani apa zur bu ing ahad. Fa ing kana uli lamun ana sapa ahad iku la buddha wajib iku fa'ilan wong kang agawe fal yakul monggo becik ngucapa sapa ahad. Maksudnya nek awakmu kek entuk musibah iki lho dumone, awakmu kek kena coba iki dumone iki Allahumma ahyini ing Allahumma ahyini Allahumma ya Allah ahyi mugi nguripake panjenengan nguripake Tuhan ning ingsun ya Allah hidupkan aku makanat selagine ana sapa makanat ing dalem semangsane ana apa al-hayatu urip iku khairon luwih bagus li kedue ingsun ya Allah kula nuwun nak uripe kula kok apik kanggene kula ya jenengan sehatake tapi wa tawaffa lan mugi mateni tuan wa tawaffa lan mugi mateni tuan ing ingsun ida kanat ing dalem nalikane ana apa alwafatu mati iku khairun luwih bagus li kedue ingsun. Tapi nek kanggene panjenengan ketoke kula mati kok luwih apik, ya luwih apik kula ikhlas ridho kula mati. Iki dungane Allahumma ahyini makanatil hayatu khairun li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairun li muttafaqun alaih. Wa an Abdillahi Khabbab bin al-Arasi qala ngucap sapa Abi Abdillah syakauna wadul ingsun ila Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa utawi Rasul iku mutawasidun wong kang bantalan. Pertamu ki tujuane arep wadul. Curhat bahasa nang saiki burdatan ing burdah lahu kedue nabi. Pas aku arep curhat arep wadul nabi iki turun bantalan burdah ki napa kemul lorek. Burdatan ing kemul lorek lahu kedue nabi fidil Ka'bati ing dalem iopane Ka'bah. Artinya di bawah Ka'bah. Ketika Nabi lagi santai tidur-tidur di bawah Ka'bah, aku nyedak terus aku wadul, aku curhat. Fakulna nuli ngucap sapa ingsun. Ala tastangsiru mbok yo nyuwun tulung tuan. Ala tastangsiru mbok yo nyuwun tulung tuan lana kedue kita. Ala tad'u ana to yen to ora ngundang tuan lana maring kita. Ya Allah Nabi kaya jenengan niku to. Kula iki ditulungi ngono lho. Pakolan nuli dawuh sapa Nabi kok kana temen-temen ana sapa man wong kok lakum kang ana ing dalem sadurunge sira kabeh iku yuk khadu den alat sapa arrajulu wong lanang payu faru muliden keduk lahu kedue rajul fil ardi ing dalem bumi
Fayuj alun mulidan dadekake sapa rajul biha ing dalem arep iku yukta dimanehake sapa rajul bil min syari lawan graji. Piye kowe iki dicoba apa? Piye iki lho jaman yen ana wong lanang wis diuji nanti napa niku arep ana luwangan iki wis nate nggih sing tak gawe ning luwangan terus ning sirahe di napa kei graji. Payu do unul den salehake apa minsyar ala roksihi ing atase sirahe rajul. Wong ana wong piye tau diuji Gusti Allah gampangnya dipateni dengan cara sirahe digraji niku mawon. Fayuj alu wis sabar. Fayuj alu li jajake sapa rajul nisbaini ing dadi loro. Ana sing diuji Gusti Allah niku tak nganti napa sirahe digraji nanti tugel dadi loro. Ana uga wayung satu lan dijungkati diseriti atau dijungkati. Cuma ning mriki nak seriti niku istilah kanggo goleki tuma. Bi amsyatil hadidi kelawan jungkate wesi. Ana uga wong sing diuji disiksa napa dijungkati. Cara awake niku kok dijungkati nganggo jungkat wesi. Ya mestine awake daginge rojah. Apa mah anggota awak maksude dunalami sakliyane daginge rajul. Dunalami sakliyane daginge rajul wa admihi lan balunge rajul. Maya suddu ora bisa nyegah bu ing rajul. Maya suddu ora iso nyegah bu ing rajul. Apa zalika mengkono-mengkono yuk khadur rajulu andinihi saking agamane Allah. Sing diuji nanti kaya ngono wae ora ndadekke agamane pucul. Fa wa demi Allah la yutimmanna yakti nyampurnakake temen. La yutimmanna yakti nyampurnakake temen sapa Allah Gusti Allah. Hadal afri ing ikilah perkara hatta yasira sehingga mlaku sapa arra ibu wong kang numpak min son'a saking awet saking tanah son'a ila hadramauta tumeka tanah hadramaut. Maksudnya perjalanan wong numpak itu ibaratnya dari satu kota ke kota yang lain, dari kota son'a ke kota hadramaut. La yakhafu hale ora wedi sapa rakib illa waha kejaba Allah. Wadzibu lan macan ala ghanamihi ing atase wedhuse rakib. Nek iki bangga-bangga ya kaya wong angon kae. Angon wedhus dolare ya wedhuse jenenge wedhus ya mungkin kono ketemu macan berat. Walakin aku lan tetapi sira kabeh. Walakin nakun lan tetapi sira kabeh iku tas taksiluna bakal agi-agi sapa sira kabeh. Rawah riwayatake ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat wa huwa utawi lafat wa huwa mutawassidun. Wa huwa utawi nabi iku mutawassidun bantalan berdatan ing kemul. Berdatan ing kemul lorek. Kemul biyen kan kemule lorek-lorek. Jeneng penane boten. Warnane putih terus ana lorek-loreke biru. Nara ngono lorek-lorek ireng. Karena kemule wong saiki ya jenenge nopo bet cover. Nara ngono ya kemul biru ngono iku. Berdatan ing kemul lorek wa kon laki nalan temen-temen nemoni sapa kita. Minal musyrikin saking wong-wong musyrik syiddatan ing agunge coba. Mergo sing padul Nabi mau ke coba napa wong-wong musyrik. Wallahu a'lam bishawab.